Gua jawab tak deploke ndase. Kula nuwun sewu kula enjing sowan sinuwun. Tru, nggih. Eneng apa kowe, Tru? Aduh, setan ambegan yen. Aduh, buat oleh kula mlayu. Dikane enten sing digayuh lan sak mangke pun kasembadan kegayuhanipun Ndara Gatut Kaca. Mboten kanthi kanyono-nyono rawuh Ndara Antasena. Ndara Antasena ngendikake nek napa niku? Ndara Antasena menika ngendika menawi nembe kemawon sowan dhateng negari kasatriyan ing Jangkar Bumi. Iya. Wi gantosipun menapa dene Ndara Antasena menika rawuh wonten ing Jangkar Bumi menika mergi kepengin nganti Ndara Antarja menika nggenahke perkara dek nalika Ndara Gatut Kaca dipun sedaya dadi dukuh wonten ing kene ngeten ya. Ndara Antarja ra mboten rawuh. Lah niku Ndara Antarja niku kuwatir. Aja nganti Panyakrabawa ing ora-ora tumrape kula Pandhawa lan Ndara Antarja. Ndara Antarja nganti Ndara Antarja suwan wonten gawe mring gotani ning dumadakan Ndara Antarja mboten purun. Amargi wonten mitu lenggah Begandra ing Pati Sengkuni. Ndara Antarja dadi sulaya ayo Ndara Antarsena. Rang. Apa? Rang. Apa kuwi perang? Larak sing cetha ngono. Matur kok disaruk-saruk, Rang. Eh dumadakan perange niku muni Ndara Antarsena lho perange Ndara Antarja. Ndara Antarja lho jebul Ndara Antarja ngetoke. Syung. Apa? Syung. Syung apa? Syung. Untu lincip. Tarim. Taring kok tarim? Heeh. Taring. Ngetoke taring. Ndara Antarja dicokot. Lah Ndara Antarja mlayu. Mlayu menyang endi? Mlayu wonten supermarket. Ula bali anggere matur karo ngantuk. Nyedhahi lak pecah ndase. Petro. Petro dalem ngantuk to? Mboten. Oh. Lho. Tetep semangat. Lah iya, Antasena dicokot sapa? Lho, cokot sapa? Sing mule dicokot sapa? Lho, kowe mau matur Antasena ki dicokot sapa? Cokot sapa, Gong? Kena turu sik wae ngono. Kowe iki nyuwani-nyuwani wektu kok. Kowe wis sing matur. Wis omong kok lali ora. Matur Ndara Prabu Kresna. Iya, Bagong. Ning wau kula ketemu karo Ndara Gatut Kaca. Lek ketemu nang ndi? Teng prapatan. Anu teng anu pundi Gunung Himawat. Wase rembug Ndara Antasena wae tekan Ndara Antasena. Iya. Ndara Antasena rawuh ngandhake nek Ndara Antasena dicokot kare kiri Ndara Antarja. Wah, Kresna. Piye? Golek ponokawan liyane ana ora? Aku melu mbedhedhek atiku nek ro Petro karo Bagong. Kene aku wae, Gong. Wis raup? Wis. Kok ora krungu le kricik-kricik tak raupi keringetku dhewe. Ben, ambune mambu mbok ben. Ndara Antarja dicokot ae Ndara Antarja. Ndara Gatut Kaca niku pokoke Ndara Antarja niku ora nrimake nek Ndara Gatut Kaca niku dadi ratu. Sing dianggep ban cindhe ban sinadan ora adil tumrap anak-anake niku Ndara Werkudara. Wah, sing kandha kaya ngono sapa? Ndara Antarja. Malah nantang karo Ndara Gatut Kaca. Gatut Kaca, kowe gelem medhun saka dambar apa ora? Wong tuamu Ndara Werkudara kae wong ora adil. Werkudara kae wong ora iso ngayomi karo anak-anake. Anake barep dilangkai karo anake nomor loro. Anake nomor loro gedhangkrang sila tumpang kendangan dengkul madeg ratu. Wong tuwa diku keset, wong tuwa model piye kaya ngene iki. Wah, wonten Joneti. Dre, siap-siap lho, Dre. Siap-siap lho, Dre. Engko gajul kaengko Mas. Ngono hati-hati, hati-hati. Petro. Petro. Nun. Ndara Antarja nendi?
Petro. Nun. Antarjo nendi? Aku udah rampung pasti arah kok. Teng mriko gelut karo Ndara Gatotkaca rame banget. Wah. Diwangi isih do nendangi. Ana-ana kuwi alure ngono kuwi ra iso diselaki meneh. Kudu ngono kuwi alure ya donten. Don sapa? Omong. Ana ados iki ngono. Ngantuk kok pentas. Bagong kok don. Aku yaine iki mripat kula leran lho. Kono di ngono kono diraup sik. Sabunan. Ana disabuni ana. Mun bar sabunan tak kelem bergenggeng kowe. Dapur murah. Ayo mangga yo. Yo. Iki wong tuane. Wong tuwa ora adil. Wong tuwa ora netepi darmaning wong gerang. Wong tuwa ngendi wae iki sing dimuktekke anak mbarep, ora anak nomor loro. Aku anak mbokku alonke. Aku anak ora tau tok anggep yen toku gede anak Antarjo. Wong tuwa kaya ngono kuwi wajib diajeni, wajib disembah, ora suci dinyembah karo dapurmu. Ayo, amuk. Wah. Piye warung Udara? Antarjo Malik tingale. Malik tingale piye? Wah, tak jotos, tak tendang. Aneh. Loh, aneh perkara apa? Nyokot karo aku. Kemranyas neng gulu. Wah, mbo, aku ora weruh. Weh, lah ora kena dikandani Ndara Antarjo. Arep ngapa itu? Arep bales malah kontal aku. Atos kono. Modar ora. Ngapunten nggih, Den. Malso ndang. Ngantemu apa nendang. Ora apa-apa. Kula dhewe sing ngabuh, Mas. Sampeyan atose ora jamak. Petro, Nun. Werku Dara seminggir. Yo. Aku tak nyawang anakmu jangkar bumi kok sajai kok nyolo wadi timen. Ngangge napa? Kaca paisan tak tontone Petro. Angge monggo. Wolah layak. Mula kok iso nyokot. Lah kaya ngono kok ya mulo kok iso nyokot. Kowe iki ngopo ta? Pengen melu ndelok. Lah iki mbok ndelok nang epek-epek ku lho. Wolah. Lengang slupi yo nendi ngono lho. Lah iya aku dhewe ya ora. Aduh. Mboten napa-napa, sekali-sekali ciuman kalih kula. Dengkulmu mlocot ora? Aku tak matek aji pameling Petro, nggih. Ngrawuhke Anoman.